Monggo coh, menika saking bulu cekir sampun minggah nggih malan nggih. Iki monggo taksih sesarengan kalian sumber budaya bakalan candi Larak Ponorogo. Ugi matur gengen panun dumateng Pratama Multimedia Video Syuting ingkang mijil saking Siwalan Larak Ponorogo. Ayo nepote matiyon panca guka guka atine son sumunar sorot ini to anggap aso sopan ring sesomo Esa me pote matiyo Tansa guka Guka atinengco Ayo anjayek bawono Bayem arko mantep nuju prono Pote matiyo ngangeni Gambar harum merapi, putih mati yun tak putih. Gambar harum merapi, eleng eleng ojo lali. Ing tapel wates Madiun ngawi tak pangkoreng mo ing dodo manunggaling cipta dana rasa ha e e e e e ha ha e Ayo nepote matiyon tanca guka guka atining son sumunar sorot enetro anda pasor sopan ring sesomo esa mepote matiyon kata priyo kang samyo kang yungyon ayo anjayek bawono para aku mantap jubrono putih mati yun nangani gambar aku merapi putri mati yang tak puji tapi kembangnya sesame eleng-eleng aja lali yang tak berwates mati yang ngawi monggo Pak Sucip.
koyo ngene ora gampang kanggo lali janjimu piyen mung tansah tak ugemi kelang-kelong dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi apa kowe ora ketut ninggal aku babar pisan orang gumun dasare ana liyane kowe sangka aku sing no ati pahalane bondo donya kuwi tutuk korane nanging batin ora liyo kelang kalung mesti weneke wong liyo satu ngomong tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya kaya ngene ora gampang kanggo lali janji mu pian wong tansah tau kemi kalang-kalong dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi apa kowe ora ketut tinggal aku babar pisan orang gumun dasare ana liyane kowe sangka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane bondo donya kuwi tutuk ukurane nanging batin ora liyo kelang kalung diwenehke wong liyo